وأمتي وذريتي وهم نبينا المرسلين ولكل وصحب كل أجمعين والتابعين تابعين ولهم بإحسان إلى يوم الدين. وسأل من لا في هذا الكتاب وشر هذا الكتاب وشيء Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Babu ma yakulu idza ragiba dabbatahu lis-safar. Babu ma yakulu idza ragiba dabbatahu lis-safar. Babu ma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa man taqabbala warzuqna halalan thayyiba rabbana zidna ilma warzuqna fahma amin ya rabbal alamin. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa ila anqala. Babu ma utawi iki iku bab nerangaken perkara yaqulu kang ngucap sapa wong idza raqiba ing dalem nalikane nunggang sapa wong zabatahu ing tunggangane wong lisafari krana lunga bacaan yang dikatakan oleh seseorang kalau dia menaiki kendaraannya untuk pergi. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala wa ja'ala lan dadekaken sapa Allah lakum maring sira kabeh minal fulki saking bira-bira prau wal an'amilan bira-bira raja kaya hewan ma ing perkara tarkabuna kang nunggang sawa sira kabeh dan Allah jadikan untuk kalian semua dari perahu-perahu dan hewan-hewan apa-apa yang kalian naiki litas tahu supaya jejeg sapa sira kabeh ala duhurihim ing atase pira-pira gegere ma sumatat kurunuli eling sapa sira kabeh nikmat rabbikum ing nikmate pangerane sira kabeh idastawaitum ing dalam nalikane jejeg sapa sira kabeh alaihi ing atase ma Allah itu dalam Al-Quran selalu menunjukkan nikmat-nikmat yang penting yang dirasa oleh kita sesuatu yang biasa, sesuatu yang tidak begitu. Contoh ini ya, makan minum. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kita diberi rezeki untuk makan. Nikmat makan itu sebenarnya
Banyak orang yang melupakan. Duh, iya bener, banyak. Tiba-tiba madul ke Allah, ya Allah, kau lenika mak beri rezeki saya sekoni. Kau lenika mak beri miskin. Padahal dia sudah bisa makan. Dengan bisa makan saja dia sudah bisa sholat. Cukup. Mon mobil tak penting. Iyalah, mayu. Ben milih mobil keng tak akan. Tulis. Milih Roma keng tak akan. Tulis. Ini juga sama. Sepeda hewan yang kita naiki itu perkara yang selalu kita pakai, cuma kita lupa bahwasanya itu nikmat dari Allah. Dimun Allah apa? Kita jadikan perahu-perahu, berarti alat-alat transportasi yang berupa benda mati, kemudian alat transportasi yang berupa benda hidup, matra kabun yang sampai naiki. Litas tahu ala duhurhim, untuk sampai naik di situ, diam di situ. Kemudian apa? Ingat, tsummal quru nikmata rabbikum, dan sampean mengingat nikmatnya Tuhan sampean. Li sampean enggak ngerasakan, seandainya enggak ada sepeda motor, sampean jalan dari sini dari rumah kan amat 10 menit jalan. Loh, itu apa? Satu yang apa ya? Nikmat yang sampean enggak rasakan, sebuah nikmat kadang. Sampean malah memikirkan sesuatu yang lain hanya karena melihat orang lain memiliki itu. Itu biasanya kita. Lah, enggak. Kita itu biasanya merasa terpuruk, merasa merasa kurang karena lihat orang lain. Itu penting loh. Sampai seandainya tetangga lebih miskin dari ben tak kira asarakallah. Seandainya tetangga sampean enggak ada yang beli mobil, sampean enggak kepikiran minta Allah beli mobil. Enggak. Itu kan cuma melihat, sebenarnya kan nikmat itu sudah cukup sama. Makan sudah ada, alat transportasi ada. Mau kemana enak sekarang? Mau ke Mekah, sehari semalam sampai. Kalau dulu 6 bulan, itu kenikmatan tuh. Itu memang yang disiapkan siapa yang? Ya Allah. Enggak, bahasanya kita ini tambah nyaman odien, tambah lemot ibadah. Idza stawaitum ing dalan nalika jejeg sapa sira kabeh alaihi ngatasi ma wa taqulu lan ngucap sapa sira kabeh subhanalladzi sucine zat sakhara kang nundukaken sapa alladzi lana maring kita hada ing iki ya ma ing iki tunggangan tadi. Wa ma kunna lan ora ono sapa kita iku lahu maring ma iku mukrinina pira-pira wong kang kuwasa mampu. Seandainya kalau bukan nikmat Allah ya kita enggak mampu. Kuda itu kenapa bisa ditunggangi? Siapa yang cukur? Yes. Kuda itu yang membuat jinak, ya Allah. Semua itu nikmat itu. Terkadang terlalu memikirkan nikmat yang lain, ya karena lihat orang lain. Padahal nikmat kita sudah lengkap, bisa makan. Tapi ini kadang kan di popo kan bukannya sudah cukup kita bisa makan sampai detik ini. Bisa odi sampai detik ini kalau cukup. Berarti bisa ibadah, berarti bisa sujud, berarti bisa ibadah. Kan ada kekurangan. Apakah kita bisa untuk bisa sujud, untuk bisa sholat itu harus sogi, harus ngakan sate,
harus ngakan gule, kambing. Kan aja ya. Si pakai nasi, tempe, mare, pokok lebih saja. Itulah nikmat. Wa inna lan setune kita ila rabbina maring pangeran kita iku lamun qalibuna pira-pira wong kang bali. Pira-pira wong kang bali. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah SAW setune Rasulullah SAW. Ini ada iya. Kana ono sapa Rasulullah SAW idastawa ing dalam nalikane munggah atau jejeg munggah ini. Munggah sapa Rasulullah SAW ala ba'irihi ing atase untane Rasulullah SAW kharijan hale wong kang metu ila safarin maring lunga kabbaro mongko takbir sapa Rasulullah SAW selasan kelawan kaping 3 Allahu Akbar Allahu Akbar. Kalau sampean ziarah ya pernah ziarah? Gak pernah kan biasanya kita Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kemudian subhanalladzi sakharana lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Gak tahu ziarah? Sian, ada duit berarti. Tsumma qala nuli dawuh sapa Rasulullah SAW subhanalladzi wa suci zat sakhara kang nundukaken sapa ladzi lana maring kita hada ing iki tunggangan hada ing iki tunggangan wa ma kunna lan ora ana sapa kita lahu maring hada tunggangan tadi iku mukrinina kuat sapa kita pira-pira wong kang kuat atau kuasa sapa kita wa inna lan sunune kita ila rabbina maring pemeran kita iku lamun qalibun temen bali temen pira-pira wong kang bali. Allahumma do Allah inna sunune kita nas'aluka nyuwun sapa kita nas'aluka nyuwun sapa kita ka ing panjenengan disawarina ing dalam lunga kita hada yo iki lunga hada yo iki lunga al birra ing kebagusan wa taqwa lan ketakwaan wa minal amal lan sanging amal ma ing perkara tarda kang ridha sapa panjenengan ridha sapa panjenengan. Allahumma do Allah hawin muka ngentengaken sapa panjenengan alaina ing atase kita safarona ing lunga kita hada ya iki safar hada ya iki safar watwi lan muga ngelempit sapa panjenengan annas saking kita bu'dahu ing adone safar Allahumma do Allah anta utawi panjenengan iku as-sahibu kanca fis safari ing dalam safar wal khalifah lan dadi wong kang genteni fil ahli ing dalam keluarga. Jenengan adalah teman kita dalam perjalanan dan pengganti kita di rumah yang jaga ahli kita, keluarga kita. Allahumma do Allah ini sedene ingsun a'udzu nyuwun reksa sapa ingsun bika kelawan panjenengan min wa'sa'is safar saking abote lunga wa ka'abatil mandar lan susahe peninggal wasu ilmu qalib lan oloe panggon bali fil mali ing dalam bondo wal ahli lan keluarga wal walad lan anak wa idara jalan ing dalam nalikane bali sapa Rasulullah SAW qala hunna dawu sapa kanjeng Nabi hunna ing mengkono-kono donga tadi wa zadalan nambahi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam finihinna ing dalam donga apa tambahnya aibuna
Aibuna iku pira-pira wong kang bali. Taibuna kang tobat. Abiduna kang nyembah. Li Rabbina maring pangeran kita. Hamiduna kang muji. Rawahu Muslim. Makna mukrinin utawi makna mukrinin iku mutikina, pira-pira wong kang kuat atau poso, mampu. Wal wa'sa'u utawi lafat wa'sa'u bi fathil wawi lan fathah waune wa iskanil aini lan sukun aine al muhmalati kang ora den titiki wa bisa ilang lawan sa al musallasati kang den titiki telu wabil maddi lan kelawan dawa wahyalan utawi wa'sa iku asiddatu kaangelan atau rekoso wa ka'abatulan utawi lafaz ka'abah bil maddi kelawan mad dawa wahyalan utawi ka'abah iku tagayyur nafsi awai awak min husnin saking susah wa nahwilan padane husnin wal mungqalabulan utawi lafat mungqalabu iku al marji'u panggon bali wa an Abdullah bin Sarjis Wa Abdullah bin Sarjis radhiyallahu anhu qala dawu Abdullah qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza safara ing dalam nalikane lunga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ta'awadu nyuwun reksa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min wa'tha'is safar saking sorone atau rekosone lunga wa ka'abatil munqalab lan olone panggon bali. Iya bener ya. Wal hurilan sifat asor ba'dal kauni ing dalam sause luhur wa da'watil madlumi lan dungane wong kang dolim wa su'il mandor lan olone peninggal fil ahli ing dalam keluarga wal mali lan bondo. Rawahu Muslim. Hagata ya kaya mengkini huwa utawi hadis fi sahih Muslim ing dalam sahih Muslim al-hur ba'dal kaun lafat al-hur ba'dal kaun bin nun iklan nun wa kada kan kaya mengkini lafat rawahu nyeritakan hadis sapa rawahu nyeritakan hu ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Nasai lan Nasai qala dawu sapa Tirmidzi yurwa dan riwayatake apa al kauru birra iklan ra wakilahuma lan utawi saban-saban suwi-suwi saban-saban loro ya kaur sama kaun iku lahu kadue kullahuma wajhun utawi wajahe. Qala dawu sapa ulama maknahu lan utawi maknane al kaur tadi bin nun iklan nun warra ilan ra jami'an ya sekabehane iku arruju'u bali minal istiqomati saking istiqomah jejeg istiqomah amane jejeg au ziyada utawa tambah ila naksi maring kurang kaur ba'dal kaun qalu dawu sapa ulama
Wa riwayatur ra'u lan utawi riwayat ra iku ma'khudatun den alaf min takwir sange lafat takwir. Takwirul imamah sange lafat takwirul imamah. Artinya takwirul imamah ngubengake surban, ngubengake surban. Wa huwa lan utawi takwirul imamah iku lafuha, blebeti surban. Wajib uhalan ngumpulake surban. Wa riwayatun nun lan utawi riwayatun nun minal kauni sang lafat kaun. Iku masdaru kana yakunu kaunan. Idza wujida ing dalam nalikane dan temu wa ustukir lan tetep apa syai' wastaqarra lan tetep apa syai' wa an Ali bin Rabi'ah qala dawu sapa Ali bin Rabi'ah syahidtu naksani sapa ingsun Ali bin Abi Thalib ing Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu utia den tekani sapa Sayyidina Ali bidzabatin kelawan tunggangan liar kabaha supaya numpak sapa Sayyidina Ali ha ing dabah falamma wada'a ing dalam nalikane nyelehaken sapa Sayyidina Ali rijlahu ing sikile Sayyidina Ali rijlahu ing sikile Sayyidina Ali fir riqabi ing dalam tunggangan qala dawu sapa Sayyidina Ali bismillahi kelawan arane Allah falamma stawalan ing dalam nalikane munggah sapa Sayyidina Ali ala dhahriha ing atase gegere dabah qala dawu sapa Sayyidina Ali alhamdu utai sekane puji alhamdu utai sekane puji iku lillahi kadhe Allah summa qala nuli dawu sapa Sayyidina Ali subhanalladzi masujidat sakharana hada kok sama ya sakharana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun summa qala nuli dawu sapa Sayyidina Ali summa qala nuli dawu sapa Sayyidina Ali alhamdulillah ing lafat alhamdulillah alhamdulillah ing lafat alhamdulillah salah samarratin kelawan kaping 3 summa qala nuli dawu sapa Sayyidina Ali Allahu akbar ing dawu Allahu akbar salah samarratin kelawan kaping 3 kelawan kaping 3 summa qala nuli dawu sapa Sayyidina Ali nuli dawu sapa Sayyidina Ali subhanaka maha suci panjenengan subhanaka maha suci panjenengan inni setune ingsun iku dalam tu dolim sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun dolim sapa ingsun anak nafsi ing awak dhewe ingsun faghfir muga ngapura sapa panjenengan lima ingsun faghfir mongko ngapura sapa panjenengan lima ingsun inna husnul kelakuan iku la yaghfiru orang ngapura sapa ora ngapura iku la yaghfiru orang ngapura ad-dunuba ing pira-pira dosa ad-dunuba ing pira-pira dosa sapa illa anta kejaba panjenengan thumma dhahika nuli guyu sapa Sayyidina Ali wakila lan den ucapaken ya amiral mukminin hai amirul mukminin min ayyi sayin kana endi-endi suwi-suwi daik ta guyu sapa panjenengan qala dawu sapa Sayyidina Ali ra'aitu ningali sapa ingsun annabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ala nglakoni sapa kanjeng Nabi kama kaya perkara fa'altu kan nglakoni sapa ingsun summa dhahika nuli guyu sapa kanjeng Nabi fakultu nuli ngucap sapa ingsun ya Rasulullah min aisain saking endi-endi suwi-suwi taik tangguyu sapa panjenengan qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
inna rabbaka sune pangeran sira subhanahu ma suci rabb yajibu iku yajibu gawok atau remen atau gawok sapa rabb min abdi saking hambane rabb idza qala ing dalam nalikane ngucap sapa abad ighfir muga ngapura sapa panjenengan lima ingsun dunubi ing pira-pira dosa ingsun ya'lamu hale ngerti sapa abad annahu stune kelakuan iku la yaghfiru ora ngapura ad-dunuba ing pira-pira dosa rabb ghairi ing sapa ghairi selain ingsun rawahu ad-dawud wa tirmidzi wa qala hadisun hasan wa fi ba'di nusah lan ing dalam sebagiane talinan kitab wa bi ba'di nusah lan ing dalam sebagiane kitab jalanan kita hasanun sahih wa hadalan utai hadis iki hadis iku hadisu Abi Dawud hadise Sayyidina Abi Dawud. Ya, sedikit. Jadi gini, Sayyidina Ali ini suatu ketika mau bepergian. Ketika mau naik nih, beliau bilang ketika naruh kakinya di tempat pijaan mau naik itu, dia bilang Bismillah. Falamastawa ala dhahriha, ketika sudah naik, Alhamdulillah. Setelah bilang Alhamdulillah, bilang Subhanalladzi sahharana lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Titik sampai situ. Kemudian bilang Alhamdulillah. Kemudian bilang Allahu Akbar 3 kali. Setelah itu doa beliau, Subhanaka inni dhalamtu nafsi faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tsumma dhahika. Kemudian dia tertawa. Setelah doa itu tertawa. Guyu. Anu nih takok. Anak buahnya Sayyidina Ali. Sampai ini kenapa ketawa? Saya itu ketika melihat Rasulullah SAW melakukan apa yang saya lakukan, beliau tertawa. Saya juga tanya seperti sampean. Ya Rasulullah, sampean kok tertawa? Rasulullah jawab, Inna rabbaka subhanahu, sungguh Tuhanmu ya'jib senang, ridho min abdihi dari hambanya. Idza qala ketika dia bilang ighfir li dunubi, ampunilah dosaku. Dan dia yakin bahwasanya tidak ada zat selain Allah yang mengampuni dosa. Senang dengan hamba yang husnudon kepada Allah. Di suudon itu hukumnya apa? Haram. Suudon itu bisa sampai ke taraf murtad. Jangan lupa. Loh iya, suudon ke Allah itu bisa masuk ke taraf murtad. Suudon itu haram. Bahkan bisa sampai murtad. Husnudzan itu apa hukumnya? Wajib husnudzan ke Allah. Husnudzan wajib. Haram. Bahkan sampai murtad kalau salah. Suudzon. Contoh, sampean suudzon ke Allah tidak akan mengampuni dosa saya. Oh itu suudzon itu. Itu haram itu. Haram. Bahkan harusnya itu sampai murtad karena sudah didina sama Allah. Sapa sing minta ampunannya pasti diampuni. Sekar tulus sampai dia sun tuh apa putus asa kepada rahmat Allah, itu hukumnya apa? Murtad itu. Putus asa kepada rahmat Allah, murtad. Kenapa? Itu baliknya kepada suudzon kepada Allah. Nah, Allah bahagia senang lek ndelok hambanya optimis dimaafkan. Minta ampunan dengan optimis. Buaya tekono Allah, ya Allah, ampunilah. Optimis. Enggak, ini ceritanya kan optimis. Wah, lek ambaku yo ngapuros, optimis dengan dan yakin bahwasanya tidak ada selain saya yang bisa mengampuni. Optimis.
Kan hakikatnya ampunan itu, hakikatnya istighfar itu, sampean itu ketika datang ke Allah minta ampunan. Kan saya sering bilang, siapa yang dahuluan? Minta ampunan dulu apa ampunan Allah yang datang? Ampunan dulu apa ampunan Allah datang kemudian sampean minta ampun? Secara ulama tauhid, ulama sufi jelas sampean itu istighfar minta ampun itu karena ada ampunan dari Allah sebelumnya, akhirnya digerakkan hatinya untuk minta ampun ke Allah. Jelas. Kok bisa gitu? Ya nggak mungkin Allah itu didahului sampean. Nggak mungkin sampean tuh Allah didahului sampean. Sampean ngetuk dulu, baru Allah buka. Enggak, wis disiapno buka sampean. Jadi Sayyidina Ali ini niru Rasulullah. Walaupun tidak tahu seperti Rasulullah. Pokok guyu, setelah guyu. Segitunya ya sahabat itu kalau niru Rasulullah SAW. Santri dulu itu juga sama kan ya. Kiaiannya itu nero plek. Iya, walaupun tak tahu hukum apa. Iya bener Bang, iya dia. Saya ingat nero plek. Ya. Santri setia. Ribet bi urus nadibi. Di engkau sosare mendet badareng monduk dan nak niat tak monduk sosa. Mesti berak engkau. Iya Pak. Tak berak ngaji kudu gobrak. Ki sedaya. Mun le datang pas niat ngaji itu wis tinggal ngaji. Duh pas datang orang menitip anak dulu lah. Ada niatan ngaji, waduh wes. Iya itu. Akhirnya penurunan kualitas santri. Melambek itu mondok itu tua. Setia kenapa lulus SD dulu pemondok? Engkau mondok itu lulus MTS. Lulus MTS baru mondok. Tang kakak itu lulus aliyah baru mondok. SMA baru mondok. Melinak karena lulus MTS karena ketuaan saya mondok. Setia lulus SD udah mondok. Lah ini. Jadi repot akhirnya pondok itu repot. Jadi sendik pondok repot. Makanya majar mau larang patot. Jangan meler sabak pondok. Kiler meler sabak pondok. Jadi jan engkulen iki tak kuat sing ngatur rompok. Sing apa sejaga tak kuat. Patot mon pondok ah bejaran larang. Patot. Cek soal jaga anan sebeler. Sekamah bapaan saja tak kuat si aja jadi bagi untuk nyanya nah boleh kibah nah tak kuat ayo bagus loh ini patat membejaring melarang mau lambat patat tak maju mau datang itu memang niat mondok aja niat lah ini tak repot sendik mondok tak harus agak bayi pagar. Tak harus ke gerbang, tak harus beda keamanan. Maksudnya ya, tadi gerbang, beda gerbang beloncain, lagi motor, beda gerbang, dia tak loncat apa, lebet gorong-gorong aing jan, iya macam songai romat, malah apa guys buru, malah, mondok kepada emas, kan bener itu. Di akhirnya pondok itu lebih fokus ngecek orang yang meler daripada pembelajaran orang yang saya niat akhirnya fokusnya 80% menangani orang yang bermasalah 20% menangani si ongkuan fulah gitu ya saya parah ya mon saya beda umum parah mon beda saya umum mon pondok ngalir boya ada umum aja ya beda yang
Sekoni. Wan saya berdoa mau arah. Berapa lagi? 38 nambah sekali akhirnya 38. Babu takbiril musafir. Utawi iki bab nerangake takbire wong kang lunga. Ida saida ing dalam nalikane munggah sapa musafir. Asanaya ing akobati pira-pira undukan wa shibhiha lan perkara kang madani sanaya wa tasbihi lan maca tasbihne musafir ida habata ing dalam nalikane tumurun al audiyata ing pira-pira jurang wa nahyiha lan padane audiyah wa nahilan larangan anil mubalaghah saking banget-bangetaken firaf is-sauti ing dalem ngangkat suara bitakbiri kelan takbir wa nahwi lan padane takbir. Jadi bab ini menerangkan kesunahan baca takbir bagi musafir kalau naik ada jalan nanjak. Allah Akbar. Takok mentorot subhanallah. Allah Akbar subhanallah. Keng larang nying meranying menaumong. Allah Akbar, Allah. Jangan men abis biasanya. Abis menurut doronan. Allah. Astagfirullah. Allah. Cek nying ranying. Mentoron itu subhanallah, menaik Allah Akbar. La haula wala quwwata. Apa boleh pesawat? Duduk. Astagfirullah. Ngatela mati ro. Iki sing bis ya, kowe nyong ibu nang wis sepol. Lho. Mula Keng memang ada tuntunannya, mun naik itu takbir, mun toron subhanallah. Wan Jabir radhiyallahu anhu qala dawu sapa Sayyidina Jabir kunna ono sapa kita ida saidna ing dalam nalikane munggah sapa kita kabarna mongko takbir sapa kita wa ida nazalna lan ing dalam nalikane tumurun sapa kita wa ida nazalna lan ing dalam nalikane tumurun sapa kita sabbahna mongko maca tasbih sapa kita rawahu Bukhari. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala dawu sapa Ibnu Umar kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wajuyusuhu lan pira-pira tentara bola tentarane Rasul. Idza alau ing dalam nalikane munggah sapa juyus Nabi wa juyus asanaya ing pira-pira undukan dalan kang dhuwur. Kabbara mongko maca takbir sapa Rasul wa juyus. Wa idza habata lan ing dalam nalikane tumurun sapa Nabi wal juyus sabbaha mongko maca tasbih sapa Nabi wal juyus. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wa an hulan saking Ibni Umar qala dawu sapa Ibnu Umar qala dawu sapa Rasulullah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qafala ing dalam nalikane bali sapa Nabi minal haji sangi haji awal umrah utawa umrah kullama aufa ing dalam nalikane munggah sapa Nabi ala taniyatin ing atase undukan dalan kang naik undukan au fatfadin utawa dalan kang
Dukur. Oh bedane. Fat. Kabar mongko maca takbir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatu tumakala nuli dawuh sapa Rasul, la ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Aibuna pira-pira wong kang bali, taibuna pira-pira wong kang tobat, abiduna pira-pira wong kang sujud nyembah, sajiduna pira-pira wong kang sujud di Rabbina maring pangeran kita, hamiduna tur wong kang muji, sedekah bener sapa Allah si Allah wa'dahu ing janjine Allah, wa nasaralan nulungi sapa Allah abdahu ing hambane Allah, wa hazamalan ngalahaken sapa Allah al ahzaba ing pira-pira bola tentarane kafir Quraisy musyrikin, wahdahu alaih suwijine Allah, muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat li Muslim kadue Imam Muslim, idza qafala ing dalam nalikane bali sapa Rasul minat juyusi sanging pira-pira bola tentara, wasaraya lan pira-pira bola tentara, awil haji utawa haji, awil umrah utawa umrah. Qala qauluhu utawi dawune Rasul, utawi dawune rawi ya, utawi dawune rawi, aufa ya lafat aufa ai irtafa'a tegese munggah, ai tegese munggah. Wa qaulul lan utawi lafat utawi dawune rawi fatfadin rupane fatfadin huwa utawi fatfad bi fathil fa aini kelan fathah fa lurune bainahuma ing dalam antarane fa loro ing dalam antarane fa loro dalun utawi dal muhmalatun kang ora den titiki, sakinatun kang sukun, wa akhiruhu dan utawi akhire lafat iku dalun dal ukhra kang liya, wa walan utawi fatfat iku al ghalidu kang atos, murtafi'u kang munggah minal ardi saking bumi. Wa an Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan sedune wong lanang iku kala dawuh sapa rajul, ya Rasulullah ya Rasulullah, ini sedune ingsun iku uridu ngarepaken sapa ingsun an usafira ing yen to lunga sapa ingsun, pausini muga awe wasiat sapa panjenengane ingsun, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaika wajib ing atase sira bitaqwallahi kelawan takwa Allah, wedi Allah, wa takbir lan takbir ala kulli sarafin ing atase saben-saben dalan kang munggah, falamma tawalla mongko ing dalem nalikane bali sapa ar-rajulun lanang, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma do Allah itwi muka ngelempit sapa panjenengan lahu maring rajul apa al bu'da ing atoh wa hawil lan muka ngentengaken sapa panjenengan alaihi ing atase rajul as-safara ing lunga. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Wan Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abi Musa, kuna ana sapa kita iku ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin ing dalam siji lunga, fakunna mongko ana nuli ana sapa kita ida asrafna ing dalam nalikane munggah sapa kita
Ida asrafna ing dalam nalikane munggah sawasita ala wadin ing atase jurang, ala wadin ing atase jurang, lembah to lereng. Halalna mongko maca tahlil sawa kita. Halalna mongko maca tahlil sawa kita. Bukan tahlil yang lengkap itu. La ilaha illallah saja. Pakabarna lan takbir sawa kita. Wartafaat lan dhuwur apa aswatuna bira-bira suara kita. Faqala nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas bira-bira manungsa irba'u. Melasono sapa sira kabeh, irba'u melasono sapa sira kabeh ala anfusikum ing atase bira-bira awake dhewe sira kabeh. Ala anfusikum ing atase awake dhewe sira kabeh. Fa innakum qur'an sedune sira kabeh. Fa innakum qur'an sedune sira kabeh iku latat una orang donga sapa sira kabeh. Iku latat una ora donga sapa sira kabeh asamma ing zat kang apa budek. Asamma ing zat kang budek. Wala ghaiban lan zat kang ora, wala ghaiban lan ora zat kang gaib. Inna husnul Allah, inna husnul Allah iku ma'akum ing dalam sertane sira kabeh. Inna husnul Allah, inna husnul Allah iku samiun zat kang maha ngrungu wa qaribun lan zat kang maha parek. Muttafaqun alaih. Irbi'u talafat irbi'u bi fatid bil fathil ba'i lawan fathah ba'i al muhaddika al muwahhidati kang den titik siji, al muwahhidati kang den siji ai urfuku melasono sapa sira kabeh, urfuku melasono sapa sira kabeh ya anfusikum kelawan awak dhewe sira kabeh. Kata Rasulullah SAW tuh yang terakhir nih. Jadi kalau sampean naik, sampean cerita nih, siapa? Abi Musa al-Asy'ari cerita. Ketika kita perpergian bersama Rasulullah SAW, kalau kita naik itu baca la ilallah dan takbir. Ketika dan diangkat suaranya, apa? Dikeraskan suaranya. Kemudian Nabi bilang, kalian ya melaso apa kena seren abek dibin bendre. Lesoh mak kireng cerengan tak lapar tak belka kena seren aben tibi ruah. Innakum latatuna asamma wala ghaiba. Sungguhnya sampean itu tidak doa, tidak menyeru kepada zat yang tuli dan zat yang tidak hadir, gaib, tidak hadir. Fa innahu ma'akum. Allah sesungguhnya bersama. Innahu sami'un qarib. Sekarang apa hukumnya doa cereng-cereng? Udah Muhammad? Dia udah fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Udah Muhammad? Oh itu ta'ala nih. Dia Muhammad. Dawat. Sebenarnya secara kebutuhan nggak butuh lah sebenarnya. Ya santai bae lah doa. Cuman dikir juga ya santai bae sebenarnya. Tapi boleh enggak sebenarnya? Kan kita melakukan itu bukan atas dasar kita tidak tahu bahwasannya Allah Maha Pendengar. Kita tidak tahu, mungkin atas dasar memberi semangat ke Aban Tibi, malah semangat dikira. Allah alam. Sejelas kon menganggap Allah tak ngeding boh. Benih karo dosa murtad.
Gaya zikir ranjing itu kan dipraktekkan oleh Sayyidina Umar. Gaya zikir pelan dipraktekkan oleh Sayyidina Abu Bakar. Pernah ditanya, apa mak apa guys? Ma zikir anjing. Kemudian Sayyidina Umar meletak antok. Ngusir ngantok. Teketan dulu. Sayyidina Abu Bakar, apa mak pelan? Ikan kulit doa kepada zat yang itu Rasulullah. La'atu asamma wala ghaibah. Ya kan. Sayyidina Umar meletak antok Rasulullah, antok, mereka tetap semangat. Mereka selain ngeding, coba dari mereka ngeding. Kira mereka tak korot edung melolo. Ya mau sampai ganggu orang lain ya, walam bisa haram juga sebenarnya. Bojone leso-leso teh dunga bukan reng-rengan. Yo sapo keningan can tak keningan can. Wah, Fatihah. Ya Nabi yang stay nasrullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.